Panembahan Durna. Berkah pangestunipun Angger Kresna wilujeng lampah kula, taklim kula katampi ya nggih Ngger. Sanget anggen kula mundi paring pangestu paduka Paman Durna. Wonten wigatos menapa ketingal janur gunung rawuh wonten negari Ngamarta. Wale-wale menapa Angger Punta lan yoga-yoga kula para Pandhawa. Kejawipun bapa kepengin mertuwi, kami lujenganipun yoga-yoga kula para Pandhawa. Kacariyos bilih yoga kula Panarjuna ing samangke nandhang saged madal saliring usada. Menika dawuh leres menapa namung kabar ingkang ngayawara Ngger. Menika leres kadang kula Dimas Arjuna nandhang gerah santer. Nadyan to marambah-rambah ngenipun budidaya parendene cabar gagar wigar tanpa karya. Yen pancen Durna guruku bisa ngayomi lan bisa nulungi kelawan Pandhawa, aku njaluk obor yen ana syarat sarana saranane apa. Werkudara ya. Ngaten nggih Ngger. Pun bapa kula sowan wonten papan mriki sakwelu badhe ngaturaken pawartos ingkang sae. Leripun kados pundi? Kula nampi wasitaning Bathara. Pun bapa kula nampi wasitaning Bathara, Janaka saged maulya temajati jati katembahan mulya. Nanging sedaya menika gumantung dhateng panguwasipun pun bapa. Saugri yoga kula para Pandhawa mituhu manut Janaka saged maulya Ngger. Menawi ngaten kula namung nderek, ya aku tak manut syarate apa. Jer Basuki mawa beya ingkang sepisan. Syaratipun Angger Puntadewa kula atur tedhak wonten ereng-ereng Gunung Jamurdipa. Ing ngriku wonten lempen tempuran 7. Kula aturi siram Dewasraya wonten lempen tempuran 7. Inggih, kanthi ngeningaken cipta nyuwun dhateng purbaning Gusti ingkang hakarya loka. Inggih yen ngaten kula namung nderek. Werkudara, undang apa? Kowe aja serik, aja runtik lan aja kaget. Anane Janaka nggone lara iki pancen disengaja dipaeka. Kandhakna sing maeka sapa? Kandhakna sing maeka sapa? Ora ana liya malah abdine dhewe. Wulu Cumbu Ngamarta bundeling jagat Kiai Semar Badranaya. Kuwi sing namake tenung, namake santet, Nger. Bidan. Perkarane apa? Semar kuwi gedhi bali para Pandhawa abdine Angger Puntadewa. Dianggep Angger Puntadewa menika panjenengan mboten saged ngopeni papongipun. Mboten saged ngopeni abdinipun inggih menika Ki Lurah Semar. Mila runtik atinipun Semar nilaraken Ngamarta. Awit menapa padhes papan ingkang sepi namaken dedamel wujudipun tenung santet. Mila budidaya kados menapa mboten saged maluya jalaran menika pangkatinipun Semar sak pranakanipun. Wah, kelakon modar kuwi. Kadatre sangka pirangu renangkul ginempet kempet dusang retnaning bawana ya tukang malang ati malah lampan kedlarung-dlarung kados ngaten. Pungkasanipun Nger, pungkasanipun jampi ingkang saged kagem musadani penandhangipun Arjuna mapanipun wonten saka 5. Mongko ingkang kedah namaaken jampi menika wau mboten wonten sanes namung kejawi wanita ingkang dereng peputra. Wanita ingkang dereng peputra sinasa sampun gepok senggol kaliyan priya. Lajeng sinten? Ingkang sepisan jampinipun ingkang kula tampi sasmita gaib peparingipun Gusti kanthi syarat sarana
Ronda Minatul Mukadas. Ronda Minatul Mukadas menika jampinipun Arjuna nggih. Ronda Minatul Mukadas. Ronda Minatul Mukadas. Mapanipun jampi menika kula singetaken wonten saka 5. Lajeng ingkang wajib nampi wanita ingkang dereng peputra. Mongko kinten kula mboten wonten sanes namung kejawipun Wara Sri Kandi. Wara Sri Kandi. Kula suwun kanthi sanget lilanipun Angger Puntadewa Sri Kandi ingkang tinanggenah nampi usada utawi nampi jampi Ronda Minatul Mukadas. Wara Sri Kandi kula wonten dawuh Koko Prabu. Jumbo kelawan ngendikani Bapa Penemban Durna, kowe manuta sowan ana ing saka 5. Syarat sarana kinarya usada wujude Ronda Minatul Mukadas. Inggih ngeten kula namung dereke mawon. Monggo Bapa Penemban Durna, Wara Sri Kandi badhe kula pasrahaken paduka. Ning sampun ngantos kedangon Angger Punta minggah wonten areng-areng Gunung Jamurdipa. Siram Dewa Sraya wonten kali tempuran 7. Inggih ngestaken dawuh Sri Kandi, tak kandi kowe iki ayo. Bali ning saka 5 Sri Kandi nampa Ronda Minatul Mukadas. Kresna kaping Cinarokra pan sinayeng gelung kadidanar wang-wang pamuleting cakra kang gumeter aneng asta. Koko Prabu kados pundi? Yai Punta kedahe mut Paman Durna menika ora punggawa Ngastina. Paman Durna menika punggawa Ngastina. Ingkang kulinanipun namung damel kapitunaning para Pandhawa. Semunipun pun Kakang kula kok mboten pitados. Nanging menapa sebabipun Koko Prabu kok mboten pitados? Menika estu bilih Paman Durna nampi sasmita gaib ingkang dipun tampi. Sampun Yayi. Mindhak kedelarung-delarung kula nyuwun pamit medal Yayi badhe nganti yoga-yoga kula para Pandhawa Yayi Punta. Wonten dawuh sinuwun Yayi Arjuna tak pasrahke jeneng sira merga pitukane akeh syarate akeh pun Kakang kudu munggahana ing areng Gunung Jamurdipa siram Dewa Sraya wujude kali tempuran 7 nuwun inggih ngestaken dawuh sinuwun. Sama pratandha windu wiyat hamun-hamun lir gumampang
Sadosa lakuning angkara sakedhita kaning bati Batobat jagat Dewa Bathara Nger Gendra Surantaka Nalendra Simbarinten reca manik senjatan ingkang kang pinuding jagat kula nonon wonten dawuh Kulun bot-bote nyabot minangkani pamodhae anakku lanang Dewa Srani jer Basuki mawa biya kepengin dadi lancuring jagat syaraté Janaka kudu mati nggih Titiwanci dina iki Puntadewa bakal munggah ana ereng-ereng gunung Jamurdipa bakal siram Dewasraya banyu tempuran pitu kepareng paduka Pukulun sadurunge Puntadewa mengko siram Dewasraya kowe kudu namake gegawe Puntadewa patenana Puntadewa mati Janaka mati kasembadan Dewasrani dadi lancuring jagat ya nggih kula kadhawan minggah dhateng lengkahing gunung Jamurdipa prayogane mengkono kowe nggawa gegaman Puntadewa lena sembelih nggih ngestaken dawuh Kaping Cinarakara pansinaying gelung kadidanar wang-wang pamuluting cakra kang gumitir aneng asta tak sawang ora kaya mbengiki Siwa ireng ya Siwa Kresna nimbali Kakang Gatut nganti mak cilik Sencaki kok semune rada sumengkawa temene ana wigati apa kula wonten dawuh nimbali ingkang putra kula pun Gatotkaca. Yogaku yo nggir, Antasena lan Gatotkaca apa dene Dimasdaki? Nggih, kula wonten dawuh Kaka Prabu. Ngamarta geger pamanmu ing Madukara nandhang gerah mangka santer madal saliring usada. Tekane yangmu Penemban Durna ndikake bakal diusadani ning nganggo tamba Ron Daminatul Mukadas. Waduh. Sing kandha ngono sapa wae kok nambani kok dadak mawi nganggo kadas-kadas barang. Ron Daminatul Mukadas. Ron kuwi godhong. Dami kuwi nangka sing ora kena dipangan kuwi jenenge dami. Dene kadas kuwi penyakit. Nek ngono Kakang Paman Janaka iso malaya temah jati syaraté nganggo godhong dami karo kadas. Wis iki kok malah aneh temen ngene iki. Nyolowadi banget Antasena. Iya nyolowadi banget wae. Lajeng keparingipun kados pundi? Yayi Punta didhawuhi munggah ana pucuking gunung. Goleki banyu tempuran pitu ing kono kadhawan siram Dewasraya. Banjur Bapak Werkudara, lah iki tanggung jawab Antasena. Eyangmu saka lima ndikake larane Dimas Arjuna merga saka penggawene Kakang Semar. Merkete atine ora trima. Ngeblas tanpa pamit Werkudara goleki Panakawan arep dipateni. Waduh, cilaka nek ngono.
Terus aku didhawuhi apa wae? Antasena kowe tak dawuhi mambengi wong tuamu, mambengi Dimas Werkudara aja nganti Panakaman dipateni. Lajeng kula dipun dawuhi menapa wa Kresna? Gatotkaca munggah nang lengkeng gunung Jamurdipa. Sadurunge wakmu Puntadewa siram Dewasraya, kowe kudu njampangi, kudu memanuki lakune Yayi Punta. Lajeng ingkang rayi kula dipun dawuhi menapa? Sencaki nyaduk dawuh. Wara Sri Kandi dikanthi ana saka 5. Mongko saka 5 sing ana mung Paman Durna karo Sri Kandi, lanang karo wadon ketemu mantan pacare iki dadine kepiye? Lakon modar. Pak, eling, Pak, eling. Gatotkaca Mambura. Meraina semubang yang ngaruna kadinetraning sari rapuh ringkaning kara saketer niki dunganing lirwowo sing wini panca ora ledok ujare si Daplok mulane Jlamprong lelo-loro ora mari-mari mergo penggawene Kaki Depol penggawene Semar Badranaya utang pati nyaropati utang wirang nyarwirang ndi Semar Gareng Petruk Gagok lakon mati odet buku Pancanaka. Sena Syang Gangkara Sutitya Sawara-wara Gengnya Kang Pindha Gajah Setu Bandha Lepat kula napa Gus Ndara Werkudara kok cengel kula didak nek sing ngidak niku sinden niku nggih malah le pegel niku ilang ning bareng sing ngidak Ndara Werkudara mongko sikile niku sak rodo slender ha pandeng gepeng ora sakokan perceka sing pamrih patine Jlamprong kuwi jebul bapakmu. Bapak kula pripun wong Bapak Semar niku ilang. Kaki Depol pamrih patine Janaka. Ampun ming waton dakwa lho Gus. Saniki wong dakwa niku kurang-kurang bojane sampeyan iso dituntut balik. Harus ada saksi, bukti dan pengakuan. Enten seksine enten buktine ning mboten ngaku dilaporke polisi kena sampean. Ora sakokan gunung tanpa gunung. Ora gelem ngakoni lakon iki, lakon idak-idak dening aku. Mati aku. Tak gagapi kok angel temen ya penggali Bapak Werkudara.
Mergo banter nek alon ora apa-apa. Pak, sing eling, Pak. Eling. Emut, Pak, emut. Wah, bocah gemblung aja melu-melu. Ora apa-apa nek aku gemblung bapak stres. Kowe bocah kentir. Ora apa-apa. Anake stres, bapakne gemblung. Anake kentir, bapake degleng. Wah, cah edan. Ora apa-apa. Wong edan malah ora tau lara. Nek sing waras bola-bali ning mertamba. Patuk 75.000. Adem panas 100.000. Demam berdarah 3,5 juta. Kuwi nek wong waras Pak, ning nek wong gemblung kae langgeng ora tau ngrasake lara, ora tau periksan nyang dokter. Aja melu-melu. Melu wae wong aku anakmu kok ora entuk melu. Sumikir ana kawan arep tak pateni. Nek Petruk Garing Bagong dipateni mati. Ning sakwise mati mengko Bapak Werkudara kuwi bakal keduweng ketemu mburi. Perkarane opo? Perkarane parane Paman Janaka kuwi dudu saka penggawene Siwa Semar. Ning oncate utawa murcane Siwa Semar iki mesti ana bab sing nyolowadi banget. Kudune Siwa Puntadewa, Bapak Werkudara, Paman Janaka paman kembar kudune padha mawas diri. Lupute apa? Ing atase duwe pamong kok nganti ninggalke negara, ninggalke tanggung jawab. Ora kok banjur ngluputke karo wong liya, ning metane lupute dhewe, Pak. Nek metane lupute wong liya, thukule apa? Mungsuh. Ning nek iso metane lupute dhewe, thukule apa? Kerukunan, ketentreman. Supaya dadi negara Ngamarta sing gemari pahla jinawi, tata titi tentrem, baldatun thayyibatun warabun ghafur. Mulang kaya dalang, nuturi kaya kiai. Dudu mester mendem aku, Pak, ning aku Antasena. Yen bapak kok ora nggugu karo tembung Antasena, sesuk Manci Bratayuda Jaya Binangun sing arep mayungi ngayomi Pandhawa sapa, Pak? Kanthi lelakon sing kaya ngene iki, Bapak Werkudara kudune eling lan emut, eling marang tanggung jawab, ewut marang panguwasaning Hyang Widiwasa. Muga dadi pangasah pangungkaling jiwa padha ndonga nyuwun bareng-bareng, Pak.